Yaqulu ta'ala ngendika sapa Gusti Allah Ta'ala. Yaumal kiamah besok nek wis dina kiamat. Aina iku nundi? Sofwati sapa kekasih ingsun ya. Pilihan kekasih min kholqi sanga makhluk ingsun dia wong sing tak senengi. Menungso-menungso sing tak senengi no endi. Fantakulu mongkong endiko sopal malaikatu malaikat. Waman lan iku sinten. Iku sinten. Hum. Utawi Sofwati. Nah kekasih jenengan sinten Gusti. Ya Rabbana hu Gusti Allah pangeran kita. Fayaqulu mongko ngendika sapa Allah, oh kekasihku yaiku fuqaraul muslimin. Wong pikir-pikir wong Islam-Islam kabeh. Alqoniun kang boro trima-trima kabeh. Triman-triman kabeh kene, triman penak. Piatoke kan peparing ingsun. Ar-radun kang bener rido-rido kabeh bikodri. Bikodri. Kelawan makna murad ya. Putusan ingsun. Putusan ingsun. Kekasihku yaiku nek ana wong Islam sing kiri-kiri. Senajan kiri ditampa mek lego atine. Apa peparingku ditampa? Kelawan ridho atine apa jare putusanku. Adkhilu nglebokno sira kabeh al jannata ing swarga. Ayo lebokno swarga kabeh. Malaikat kekasihku hum ing Sofwati al jannata ing swarga. Madkhulu namung mlebu. Kenake gak jane ya. Madkhulu namung mlebu sapa? Fuqaraul muslimin ya Sofwati podo wae ya. Jika podo ha ing jannah. Wong kiri-kiri podo grutuk-grutuk mlebu swarga kabeh. Waya kula podo mangan sapa fuqaraul muslimin, waya sopun lan ngombe sapa fuqaraul muslimin mangan ngombe. Dadi nek swarga ya kaya nek donya ngene ya. Ono mangan ono ngombe. Ono rapi. Wana sutai para menungso fil hisab indal medin landrat. Menungso sutai di landrat. Ini udah sitok ditakoni tuku nondi. Wis pok pakani. Pakani mek nondi. Ya tarot daduna podo. Mubeng-mubeng napa ya sampe nak ya. Sopon nas. Podo munyar gak karu-karuan menungso di landrat. Wong kiri-kiri melebu suarku. Tanpa diperiksa. Ikilah diantarane Gusti Allah paring peparing marang wong sing kiri-kiri. Kusakno nek dunya nek ndi opo-opo. Fa hadza uta ikilah hadis dawuh kanjeng Nabi iku. Iku fil qoni ing dalem wong kang teriman, warodil kang ridho. Senajan diparing gak duwe tetep rido lan riman ditampa apa lego atine. Iki waduh sampean nek pondok gak ndek dhuwit ya gak apa-apa ta sing penting yo ngaji sing sregep sampe dadi wong pinter. Senajan gak duwe dhuwit. Wa amma zahid ana pun ta wong kang zuhud. Zuhud yang penting no akhirate sampai koyo-koyo gak ngurusin dunyane jarang zahid ya zahid ana sengit sengit apa sengit dunyo penting no akhirate warung zuhud. Nah iso sampean dadi wong zuhud di duit ya penting no kanggo akhirate duwe kesehatan gunakno kanggo akhirate dunyane nomor 5 akhirate nomor 1 iki karo wong zuhud. Lah zuhud dari perasaan deh, perasaannya hati. Fasanat kuru moga bahkan rangno ingsun, ingsun Imam Ghazali yo, fadlau ing utamaning zahid.
Wong zuhud iku waduh mulya banget. Engko diterangno fisyatrisane ing dalam bagian kedua. Minal kitab so kitab iki no bagian kedua iki ke bagian pertama. Insyaallah ngersakno sapa Allah taala wa amal athar anapun te dawuh-dawuhing sahabat. Mau dawuh karo Gusti Allah, dawuh kanjen Nabi, sae dawuh sahabat-sahabat. Dawuh para tabiin-tabiin ya asar, ulama-ulama biyen. Ulama saya gak termasuk asar. Tentang firido yang dalam rido, rido diparing gak duit-duit, saya legu hati ini. Walaupun alam riman senajan gak diopo-opo, gak denger sulo karena kona. Dalile, makasih rotan muka akeh banget. Walayah falanora samar anal kona atas saat temenit riman. Yudho duiku melawani ha ing kona apa tomak tomak. Kepingin ae tomak. Kona aiku suwali ing tomak. Tomak toto kromo olo kona ah toto kromo api. Wakot lah teman-teman kan diko sopo Umar Sayyidina Umar radhiyallahu an. Inna tomak saat temene tomak. Iku fakrun kiri. Masih suke nek tomak ya kiri kurang ayo kono ini sampai seket sek kurang dimongkas apa kapan tutuke karena tomak iku perasaan wong kiri tomak ya waliaksu gonion waliaksu utawi rumongso cukup nih cepet sasa aja. Rumongso cukup gonion iku arane sugih. Wis rumongso cukup masih sama dedek saedek rumongso cukup sugih wis cukup. Tapi nek kurang iku arane tomak. Wa innahu sak temene kelakuan iku man ya isa amma fi aidinnas. Manutae sapane wong ya isa. Amma fi aidinnas. Ya isa iku ora maknamu kata ya ora kepengin diparingi no ya ora kepengin diparingi putus asa gak enak ya so man amma songo barang-barang VI dinas kain dalam tangane pemungso wong sing gak kepengin dikei wong wis jaruk no wae kono kena panane wae ku wakon antriman sobo man istana andum mongko rumongso cukup sopeman andum ngalah no poron nasno wono istriman opo anane sienok tangane gak kepingin diparing menungso rumongso cukup ya wis senajan romo gak duwe wis rumongso cukup wis gak arep diparingi suwali inang sugeo kaya opo nesok kepingin kurang ini arane kere durung istighna durung cukup saya kurang lawang rata-rata begitu tambah akeh tambah kurangi sampai kapan sampai bongkol karena cukup iku menungso lang ini latihan perasaan yang ini sing diarani toto kromo wakulangan juga sopa Abu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud lu bukan ya Abu Ibnu Pak Mas'ud ini Ibnu Abdullah ini Pak Mas'ud itu sopoh jenengi radiyallahu andumami yaumin oraunopo dino ilawa malakun ange utai malaikat iku yunadi iku apa kocor saya bengok-bengok malaikat halu bengok-bengok malaikat mintah til arsong isoreng istananing Gusti Allah saben-saben dino malaikat itu pengumuman sayang sampean gak krungu. Pengumumane berkat televisi, berkat radio ngene. Kene ngomong krungu sak ndi-ndi sampe tok Amerika ning ngaji kuwi diputerno kono. Ya bena Adam, anake Nabi Adam, anak turune Nabi Adam ya menungso. Qalilun yakfika khairun min katsirin yutika. Ditani ngene iki pedoman. Kali lenu tawi dunyo saitik yakfi
kang nyukupi apa kalilun kaing siro iku khairun luwih bagus mingkasine timbang donya akeh atau duwe akeh yudhi kang nglacutaken lacut cilaka ya mbling nglacutaken apa kasirin kaing siro duit saidik tapi wis cukup iku luwih apik timbang duwe akeh tambah dadi ana cilaka iku pirang-pirang niki. Ayo, mosok ono saiki sing kecekel cuah korupsi nang sampe triliun lho, lebih 20 triliun iku opo-oponan tentara pisan. Pajak korupsi sampe puluhan triliun. Cah menungso. Sak triliun wae lho iki bangun pondok dadi pondok sak pirang-pirang. Ya ono digawe opo sak ana pedahan kabeh. Mun ampe dihukum 5 tahun yo bodho sing hukum 50 tahun paling gak hukumane. Ono wae. Wis gak perti tentara. Nek korupsi yo hukumane sing abot. Korupsi ku nek iso dihukum sing abot. Luwih abot wong nyolong pitik. Wong nyolong pitik ae kere aja gak duwe di sepuro piye maneh. Dak nek sampean iso pitike ilang colong wong sepuro bae jare nuntut polisi. Wis gak apa-apa. Tak tuku maneh pitik nek arane wong tata krama apik. Wako langen diko sapa Abu Darda. Abu Darda sekretaris kanjeng Nabi bagian torekot ngendiko mamin ahadin ora ana sapa wong suci ora ana sapa wong suci lawafi akli angelan iku ing dalam akale ahadin naksun te kekurangan kabeh wong akale gak sempurna sek kurang masih ngaji kaya ngene iki kepinteran sing dite akal sampe sek kurang akeh. Wadhalika utai mengkono naksun iku annau sak temene ahadun iku ida atat nalikane nekane yu ahad soa dunia upon dunyo biziadah kelawan luweh tambah lelah farhan masyurun mongko dadi sopa ahadun farhan bunga masyurun podohai maknane tur banget bungai. Menungsa sik serba kurang ayo saiki oleh duit teko tambah seneng maneh sampai kapan gak ana titike sampai keberkan duit gak setangi ya iku lakone donya gak ana cukupe teko tambah seneng sampai kapan ya mbuh ya iku lakone menungsa tentang duit yang ngono iku lakone. Ini kaya apa? Mungkin dia ngono apa doai? Oh esok wis kaya duit mek karyawan. Orang karyawan kaya duit aku kanan apa ini tak sai. Jeruk urunan. Tak gitu ku semen tak longlong. Ono karyawan kok ngemai duit esok mau didang. Ini saking karyawannya. Tak sai montol ini. Cepiro kata hitung. Walailu wanaru utai dalan rino iku da ibani lumaku karone fihadmi umri ing dalam ngrusak umure ahadun mau lali menungso mau rino wengi rino iku ngurangi umure cagek pirang dino ya wis Jumat sesuk Jumat maneh ya kebangetan Jumat kok wer moro-moro entek umure mati lah ya sampean pernah kayak orang ketipan nih, Jumat mana sih esok? Kok gelis temen yo Jumat? Sing suwe yang dulu, kata teko-teko penak. Ulah gampang ani. Bendino yang ngecek Pak Rodi, Pak Nurkonji oleh piro bangunan nih kurang opo. Iya, ke bendino nih yang dicek bangunan. Lumayan gini orang ngecek bangunan pondok. Gak ono mari. Kula gambangane ndi cakok ilang. Sumalah iku ya. Sumalah yuzinu dalika. Mokar ora nyusahaken. Ora nyusahaken. Bu ing ahadun apa dalika mengkono mung hadmi umri. Umure kalong-kalong tapi gak rumangsa. Nek bendina umur sama kalong sedina, kalong rong dina. Nek duwe kalong waduh susah e kamu pakat. Tapi nek umure kalong tenang nah, iya tagak lah iya wa yukun ciloko Ibnu Adam
ciloko menungso menungso mayan fak malun yazidu mayan fak ora manfaati malun apa duit yazidu kang tambah apa male tambah akeh tapi wa umur untai umur yang kusukurang apa umur lah gunane kanggo apa duit tambah akeh umure tambah entek. Waduh nek iso duit gitu umur ya piye carane duit tambah akeh umur tambah entek belai-belai dan sampeyan kudu umur bendino dimanfaatno kanggo ndelek ganjaran saakeh-akeh supaya apa bisa cek sugih no akhirate umur gunakno kanggo ndelek ganjaran saakeh-akeh ganjaran paling akeh ngaji kaya samene iki wakilan dawaken dibadil hukama marang setengah pujangga setengah profesor al malghoniyu utahe apa kang diarani sugih mbah sing diarani sugih ku nopo kala ngendika ba'dul hukama kang diarani wong sugih yaiku kilatu taman nikah sidike arep-arep sira warido kelan rido sira bima kelawan donya brono ya maiku yakfi kang nyukupi apa maka ing sira sing diare wong sugih ya wis gak duwe punya kepengin-kepengin gak wis cukup opanane diarani sugih nah, senajan duwe sapi sitok nek sego alhamdulillah duwe sapi sitok wis cukup aku timbang duwe sapi 50 tapi sik kurang lho koyo apa ikulah ceritane mungkin mari saingan ya bare pak guru kene kota-kota sedina mangan sepisan ono pak guru ngulang sedina mangan ping 6 mangan ping nek ibu ping 3 lah diitung pira 6 ping 3 iku ayo sapa dhewe lemu iki ono ta kono sedina mangan ping 6 jare esuk mangan pun kene pondok jam 11 mangan maneh ngapa ngulang awan mangan maneh lah sekali mangan ibu ping 3 lah ngisinge bolak-balik lagi apa kok ngebeng-ngebengi WC mangan itu latihan nek sak aku ngene iki nek dilatih sak itik ya wis cukup sak itik tapi biasa akeh wadung-wadung gede ya ngene iki lho ya gek mangan ya iki durung liyane tapi kene ngombe akeh nguyuh bolak-balik ya ngombe kak tuku larak ae bengi barang bolak-balik paling sak itik bengi turu nguyuh ping 3 ya. Paling sak itik mergo ngombe akeh kanggo apa ya supaya cek seger awake kakean ngombe kakean sego nggarai ngisingan wis sampean apa sampean sik nopo di mana ya ini aku wis tuwa sampean sik butuh mangan akeh vitamin kanggo apa kanggo noto sarap otake kene wis otak buntu wis lali kaya-kaya wis gak iso tambah ya. Begitulah undang-undang yang tidak hilang dulei. Wadali kaya wadali kau tayo mengkono-mengkono iya ngisore Farhan Masrur walailan naru sumala ji'u dhalika iya sumala ji'u dhali waihun dihitung kong isor telu pikun ya wakilah yuk jari ini karena ono sopo Ibrahim bin Adam waktu ulama besar min ahlin ni'am ustengah saking wong kang oleh nikmat akeh no ahli nikmat itu wong sing duwe nikmat akeh oleh nikmat akeh di Khurasan no negara Khurasan di antara wong sing nikmati gede sugih donya brana no negara Khurasan Ibrahim bin Adham mambai nama wa antane utahe Ibrahim bin Adham iku yasrafu ming iku yasrafu yasa ningali sapa Ibrahim Adham man ing wong
iku Jawa kabehna. Zata yaumin fanadzara ya rajulin bi fana'il qasri. Wis. Fa baina ma huwa yasrab ningali sapa Ibrahim ming qasrin sanga panggung ngene ya. Lahu kudu Ibrahim. Zata yaumin dan siji ning omah, siji ning dina. Ibrahim Adam ningali wong teko ndur omah panggunge, kaya kene ndur panggung ngono, ndur kene. Tataan inadzara tataan ningali sapa Ibrahim. Ningali ila rajulin maring wong lanang. Fi fana'il qasri ing dalam pelataraning panggung mau. Nok latare omah panggunge ana wong lanang. Wa fi adi ing dalam tangane rajul rohipun utawi roti ya aku lukang mangan sapa rajul ing rohib dadak ana latare ana wong mangan roti remukan ya nemu nang pinggir dalan dipangan sapa kene mangane sak meja penuh dengan ikan kakak kuno lho remukane roti dipangan wong kere gak duwe falamma akala nalikane mangan sapa rajul nama mongko turu sapa rajul bari mari mangan roti nemu ngarepe omah Mbah Ibrahim langsung nang ngarep omah ngorok turu lho wah ayeme lho mangan roti iso turu ngorok padahal Ibrahim pirang-pirang gak iso turu mikir donyane ayem tidur makola mongko ngendika sapa Ibrahim di gilmani maring setengah pelayan-pelayane Ibrahim lho entah karyawan iku lho ida koma nalikane tangi sapa rajul maji mongko nekakno sirani ingsun biing rajul ngune tangi jak rene ya lebok nang jero omahku kene ngomong ke pelayane palama koma nalikane tangi sapa rajul jaat mongko nekani jaabi ilahi jaa mongko teko sapa ba'du gilmani teko bi kelawan rajul ilahi marang Ibrahim bin Adam warang ustangi wes pegawene mau ngenteni cekocek dijak mlebu omah Mbah Ibrahim bin Adam fakola mongkong dika sapa Ibrahim dilungguhno kursi ditakoni ayu rajul eling-eling wong lanang akal tamangan sira arghifa ing roti kumangane kono roti jagenisku wa antau tasya iyo niku lesu tak deluk sama lesu mangan roti nemu nok pinggir rumahku mau iya kula rajin nggih kula weteng kula lesu nemu remukan roti kula pangan warek sakniki iso turu ngorok kula Ibrahim bin Adam pancen pitah mengko warek sapa sira roti nok pinggir sing mbok pangan awakmu arek wae. Kala rajul, "Nggih pun warek sakniki." Sumat. Kala Ibrahim bin Adam. Sumanim ta banjur turu sira, toyiban hale enak, mari mangan roti nemu nok pinggir latar kemau, awakmu iso turu enak, muga wetenge warek. Kala rajul, "Nggih." Weteng wis warek turu ngorok kula penak lega isana. Makola ngendika sapa Ibrahim bin Adam. Finasi dalam jiwa Ibrahim no jayane ngomong dhewe perasa iya ya. Mama asna'u ana bidunya. Utahe apa iku asna'u gawe ingsun ana ingsun bidunya kan donya. Aku iki ya nduduk searat-arat turu pika iso. Mikir iki mikir iku mikir iku kepengin turu kaya wong iku gak iso bingung Ibrahim kok gak iso turu gara-gara kakean donya wong kere mangan sego nemu sak bungkus bae turu gak tangi-tangi ngorok wa nafsu utawi jiwane menungso yo tak terima apa nafsu biadal kodri kaki laki kira-kira lah menungso iki wek nemu sego bungkusan dipangane ngorok turu wis ayem aku duwe donya pirang-pirang bingung gak iso turu iya iya no iki donya ya
akeh kaya apa sing duwe sik rumangsa kurang-kurang ya bingung karepe dhewe. Rata-rata wong iku stres perkara bingung nata kakehan donya. Ana kapan wong miyang mulai sak cangkingan duncal grebak nek pawon dhewe ngorok turu, kudune sing masak, tangi muangan. Enak. Wong miyang mek ndek kuwi iku tok. Jaja sing di prau bingung mikirno iki mikirno iku kaya iya ngono. Enak ndi? Nyembun lho iki londonya lho kare sama aja mikir dunya mikir agung apa mikir ilmu sampai pinter wis dipikir duit urusan nguri. Nah contohnya ya kene tahun 80 kan di popo lho lumayan kene mondok suwe iso ngulang sampean jajal aku biar miyang mari selamat aku biar gak miyang mondok senajan mondok gak kerasan lara we. Wa marara julun lan ngliwati sapa wong lanang bi Amir marang Amir bin Abdul Qais. Ono lanang liwat nang ngarepe Mbah Yai Amir bin Abdul Qais. Wawate Amir iku yak lumangan sapa Amir milhan ing uyah wabaklan lan jangan-janganan. Terus saya milhan yo sambel ya. Mangan lho dadakan wae. Apa ta ya godhong-godhongan ditutur sambel. Mbak Amir, gak ana segone, gak ana iwake. Makola mongko ngucap sapa rajul. Lahu maring Mbak Amir bin Abdul Qais. Ya Abdullah. Kaulane Allah aradi ta ana to ridho sampeyan minat dunya sanga donya biada klani kelamil han wa baklan. Kang Amir sampeyan iku mangan lho apa ta kok cara saiki ngono ya menyok sambel ya menyok tutul sambel wis enak ta ngono ku gak ana segone mosok mangan wek bulet tutul sambel tok ngono makola ngendika sapa Amir ala adulu ono tanudono ingsun ka ing sira alaman ing atase wong rodia kang rido man bisarin kalwe olo lueh nemen min hadza timbang ikilah milhan wabaklan samun tak sudono yo kang yo ono mane wong sing luwe nemen timbang aku sik lumayan mangan bulet campur sambel ono mane sing luwe nemen kok tak sudono yo ngono kolang ngucap sapa rajul bala yo nek ndi ana wong sing luwe nemen mangane luwe elek timbang panganan sampean kolah sapa Amir bin Abdul Qais man ya iku wong riya rodia kang rido man bid dunya lawan donyone iwadon khalid dadi ijolan anil akhirat kanggo akhirati. Wes wong sing rido ning donya palang gitu ku akhirate. Timbang donya dientekno dipangan diombe dadi uyah dadi taeke. Anu apik donyane digunakake kanggo apa? Ibadah. Bangun masjid, bangun langgar, madrasah ge sedekah timbangane dipangane ge apa dipangan dadi kotoran. Oh, pirang-pirang katanya sampean besok duwe donya aja disimpen digawe apa. Ya gunakne kanggo ibadah. Ibadah sawan pendidikan, kinoto langgari madrasah, masjid, biarpun pondok. Sampai entek. Wa kana ana sa Muhammad bin Wasik rahimahullah rahmatullah utai kasih sayang Allah iku alaihi muga-muga marang Muhammad bin Wasik. Yukhraju khubzan yabisan yukhraju tanya wakana Muhammad yukhriju khubzan yukhriju cik khubzan yabisan mayabullu bilma'i wayakulu bilmilki ono so Muhammad bin Wasik yukhriju ngetok no Muhammad khubzan yang roti yabisan kang garing biyen ya roti mangani saiki sego sego mambu
Faya bulu mongkon nalas-nalasi sapa Muhammad bin Wasih Hu ing khubzan bilma iklan banyu. Ini kilo cah mangan sego mbek banyu tok. Tapi yang gak ono maneh sing dipang rejopo iku. Supaya enak wayak kulan mangan sapa Muhammad ing khubzan bilmi iklan uyah ditambahi uyah. Sisa do asin. Gak koyo saiki mangan mahal-mahal-mahal gak karu-karuan iki arep wong bodho duit tak dipangan larang. Padahal enak iku menok cangkem tok mlebu weteng tau dadi senepe. Luwe enake panganan luwe senepe nok jero weteng. Iku wis undang-undang. Waya kula ngucap sa Muhammad bin Wasik manutae sapane rodiya iku ridho man minat dunia songo donya bihadza kelan iki lah khubzan ya pisan. Lam yahtat mongko ra butuh man ila ahadin maring bantuan wong suwiji. Wong ada ridho mangan opo anane kaya cah pondok nusa. Mangan opo anane sego bungkusan wis gak butuh macem-macem. Podho es tegan, es cau, es opo bae ya ngono gak. Teko timblok wel-wel dilek. Lho, iki cukup kanggo urip setengah hari engko maneh sak bungkus maneh urip setengah hari maneh ya wis iso ngaji iso mondok delok anake wong suge-suge. Nok Lamongan Surabaya mane gak mau pakat. Sekali mangan sampean pangan dadi sak minggu. Ngono kanggo sekali mangan sampean dadi sak minggu. Mosok sawen cek gak percaya lah iya. Serba mahal gak karu-karuan. Wis, gunane apa? Ya wetenge lara, ngono bae lah. Apa meneh oleh? Membingungkan. Waqala ngendika sapa Al-Hasan Mbah Hasan Bisri. La'ana nglaknati sapa Allah akwamane pira-pira golongan-golongan. Aksama lahumullah kang bagi-bagi rezeki atau paring rezeki ya kena ya lahum maring akwaman sapa Allah cilaka temene ana diparingi duit pirang-pirang dikai rezeki pirang-pirang dadaan sumalam yusaddiku kok yusaddiku astaka yasdiku yusaddiku sumalam yasdiku ya kare karo aran nyedekahno sapa akwaman hu ing dikano rujuk ya aksama lahum ail kismu wae rujuk aksama kismu ciloko jare kok muka-muka Gusti Allah ngelaknati marang menungso sing donyane akeh gak karu-karuan datan gak gelem sedekah. Nepe iki opo dikumpul ana bank wae iki opo. Sing banget sedekah dibutono saiki opo ta aja madrasah-madrasah ana desa-desa iku akeh saiki sing bangkrut. Gara-gara santrine gak iso mbantu. Kyai sing njogo ganti penggawean pisan mari. Ibu tuh dibantu pemerintah mikir SD mau nuk surat kabar tak woco Bojonegoro bupati ini ayo kadek ngaku delok nuk jawab pos mau wis nekani SD baru nih sojo SD baru tanpa bupati itu bisa ibtidak ya baru nih lo coba kok kebangetan mau ditulis delok jawab pos gua ya SD diulang yo nuk cara ketiga ya opo diulangi agomo, diulangi masa itik banget madrasah lah, cek diulangi agomo wong Indonesia cek selamat dunia ini selamat akhirate kan lulus ibtidaiyah lho pinter ngaji oleh ijazah negeri lan iso umum, iso agomo nah SD gua lho kok ngomong, aku apal kok aku status tuwek kok, status seksi kabeh ini ngomong apa anane cek dirubah lon-alon sekolah no Indonesia iki aku mau di nomor satu kan es umum nomor loro kaya nak pondok ini pondok ini iki gampangane lah masih kene biyen lulusan ibtidaiyah sanawiyah dadi menteri siap ngene lho angge gak iso noto aku pe dadi menteri apa pertanian wah tak tolak ping pi apa calon bupati saking apane dadi wadi bayarane murah aku mergo sedino dadi bupati 5 tahun padha ae wis lho nyatane lulusan ibtidaiyah sanawiyah Kranji ya sanawiyah sewelek katokan cekak ben sanawiyah seeling bedetang bedeteng
nek wis kresat rejegoro ndolek iwak. Aku biyen sana wae mlaku jagene teko Kranji. Pak pake ranyaran-ranyaran nggih pondok, gawe-gawe sekolahan sana wae aku murid pertama. Ya dadi pan teko sekolah langsung rejegoro ndolek iwak ngene mlaku. Lho nyatane sudah dadi kiai niku. Iso ngulang Pak Menteri barang. Ayo sesuk pokri-pokri ning kabeh janjine. Sesuk pirang-pirang. Kiai ke toko-toko ngaku rene. Ono maneh toko ngene Kediri wong sugih suka rene, bose gudang kerap rene. Kayak ngene. Nyatane parane wong sugih wong pinter. Padahal sekolahe biyen ndak tekan utek. Yo ngono ku lakone. Nyatane iso kok. Wis jendel apa ndel-ndel sekolah nang Surabaya gak tau sekolah nang Surabaya. Tau nang Jombang dia nanyar pisan jaman sek melarat. Endi cah kembali. Sumakoro ayo mau kare-kare maca Mbah Hasan Bisri. Wa fis sama irizqukum wa ma tu'adun. Panek kuwi ing dalem langit, langit sindiran iki, alam ka irizqukum ta rezeki sira kabeh. Wa malan rezeki tu'adun kang den janji sira kabeh. Contoh kene. Nah aku kere gandhe popo tahun 80 ngrasakno pondok. Lho, nyatane saiki pondok 140 hektar sampai kuidul ngono. Duwe pabrik pirang-pirang esuk-esuk aku nunggoni. Lha opo pabrikku kok prei kabeh mau. Gak ono sing giling, esuk tak parani subuh-subuh. Iki lha opo kok gak ono kerja kabeh. Tapi tak takokno kok. Lho nyatane iso kok. Moga apa wa fis sama rizqukum. Wa ma tu'adun iso mbangun pondok. Wa rabbis sama demi pangerane ing langit Gusti Allah wal ard lan bumi. Innahu lahaqqun. Sak temene ma iku lahaqqun. Temen rezeki sing dijanjekno Gusti sampeyan kabeh teko-teko contone kene. Nyatane iso lho kaya apa? Iso sembangun esuk-esuk semiso iki. Pegawene ayo kurang akas, kurang cepet. Pitung grup jane bangun pondok iki pitung grup. Dene kono sami tong pitung grup. Jalan kabeh. Kurang banter nek iso 10 grup ngono lho. Nek kaya apa? Dalan-dalane mulai leter. Wis iku apa janjine Gusti Allah dadakan iya. Ya iso dadi pondok gedhe santrine paling akeh. Al ayat terus sampai ayat. Wong gede-gede pengen ini gak kene gak pernah gak corona. Kiai-kiai, wong kaya-kaya termasuk bosnya gudang garam pengen ini kok aneh yo. Kok ono pondok gak pernah ya gak kena corona. Es dungo bae. No dulu tanah Jakarta. Pepet tanah haram dicekel polisi. Pepet gak boleh ini. Kutus orang-orang gak boleh. Ayo Jakarta aku tunggu ayo apa jus gini nih ayo jus-jusin ayo joblos kabeh kena undak wis kita jadi gede-gede nota negara masalah corona undak tak entek-entek duit negara entek duit kanggo mbelani ayo ndonga bae mbek dijogo kesehatan ditoto api kaya apa sekolah nang dilebokno gak nek ketularan nyatane kene gak endi gak ono sing ketularan. Sing ketularan malah sing bingung karepe dhewe. Wa kana ana sapa Abu Dzar radhiyallahu an yaumane dalam siji ning dina jalisane ku lungguh ya tengok-tengok finas ana tengah-tengah manungsa. Wa sekretarise Kanjeng Nabi siji ning dina tengok-tengok tengah-tengah manungsa. Tengah-tengah tengok-tengok fa'atat mongkon nekani ing Abu Dzar sapa imra'atun bocah wedok. Ana cah wedok teko, sapa cah wedok rene iki? Fakolat ngocap sopo imro'ah lahu maring Abu Dzar. Ana jilis ono to oleh lungguh sopo ingsun. Oleh lungguh ingsun baina kula antaran mengkono-mengkono nas mau. Mbak Abu Dzar kula angsat lungguh campur tiang-tiang kataniku. Wallahi demi Allah. Mahfil baiti ora ono iku ing dalam omah. Hifatun apa panganan sithik panganan saithik. Demi Allah, kloten omah mboten gadah napa-napa, sego sak puluhan mboten gadah. Wala safatun. Ora sak cokotan. Panganan sak cokotan men kula mboten gadah ten omah.
Pak tumut kumpul lari-lari pondok sing ngaji no angsal tahno. Pak kolang dika Abu Dzar sing pas mulang ngaji kaya ngene iki ya. Ya di he ikilah imro'ah cawedok cawedok rungokno tak kandhani. Inna baina aidina sak temene kok ana ing ngarepe utawa antarane pira-pira tangan kita ukbatun kasut. Inna baina aidina apa ukbatan ya apa dalan kang angel kaudan sajane sing uri padha bareca nek ukbatane dalan nek tambahi kaudan kang angel ambah-ambahane nok ngarep kita yo tak kandhang cawedok yo ono dalan sing angel diliwati opo dalan akhirat dalan alam kubur layan jura bakal selamat minda songko ukbah ila kullu mukhifin angin sekabeh wong kang mukhifin sithik rejekine sithik ekonomine to kang enteng maksude sithik rejekine nok ngarep ditono dalan sing angel lho nduk gak mungkin mau iso selamat to dalan sing angel kejaba sing gak duwe rejeki gak duwe duwit mek saithik selamat sing duwe akeh aduh kena perkara dilandrat nok neraka sing duwe mek saithik selamat lho krungu ngomongane Mbah Yai ngono marah cak mongko bali sapa imroah wa ya ta imroah ku radhiyatun ridho alhamdulillah aku termasuk rezekiku mek saithik berarti besok selamat gak dilandrat sampai elek koyo sugih-sugih duwe ngono wa kala ngendika sapa dunun dunun al-misri rahimahullah akrabuna sutelu parek-parek yang menungso ilal kufri maring kufur ngufur nikmat sapa ta wong sing parek karo wong kafir mirip-mirip kafir tapi gak kafir wong Islam tapi mirip-mirip dadi wong kafir sapa yaiku zufaqatin la sabra lahu wong kang anduweni kemiskinan wong kiri wong miskin langsung berkata sabar lahu gedhe zufaqatin diparingno duwe dadi wong pekir tapi gak sabar termasuk sampean mondok iki lah gak ndek popo sak pangan betah-betah no mondok senajan gak ndek duwe wisuk nek wis rabi nek wis laki baru mergawe saiki nek gak dikirimi pakne mongop gak ana sing dipangan ulah gampangane kuwi ngono teko ya anake wolu tak takoni anake wolu nangis nok ngarepku wong ndi wong pinggir Malang ngono sapa wis pirang-pirang wulan gak ana sing dipangan tapi katake wong sehat itu nggawa gedomprongan pirang-pirang iku tas ngarepku wis njaluk bantuan mergo jare pirang-pirang wulan gak mangan tapi tak tahu anake wolu lho anak kok wolu kok akeh temen anake ngene tak takon aja munak manak beta jenggo gawe anak bae ngene iki oleh-oleh kakean anak iki malah gak iso ngingoni tapi wong sehat lamun gelem kerja nok kene tak bayari nek ngingoni anak wolu nah dilungkas anake tambah loro kas 10 ngono anake wolu kok kere gak ndek duwe kebangetan mumet wis gak usah mbakasiku endi terus ya mau wakilah len dawono iku ya nimbak dil hukama mar setengah pujangga pujangga mama luka mau teh apa iku maluka bondo siro apa kekayaan sama niku nopo mbah fakola patul hukama at-tajammul fi dhahir wal qasdu fil batin wal ya'su bima fi aidin nasi pedoman iki
At-tajamul bidhir. At-tajamul. Cara saiki apa? Macak gandeng. Fit dhir ing dalam dhir. Wah, dhir aku suka dhuwit, surenan melitit. Lambinan kaya-kaya padar gak ndepopo. Kayane kaya wong sugih. Tapi wal kos wal fasdu kok nafaikene. Kok ya? Wal kosdu fil batin. Wal kosdu lan kok cara saiki gawe sedengan wae ya. Fil batin dalam batine. Cara batin gak ada ngersula panane ditompo. Wal yaksu orang jagakno. Putus asa maksudnya orang jagakno. Mima songo barang ya donya bruno fi aidinas kang ana ing tangane para manungsa. Gak jagakno diparingi manungsa, jagakno paringi Gusti Allah. Senajan gak di duit cah lanang-lanang gaya ni lo surenan yang merinti koyo-koyo gaya ni itu yang tak nak beri kotangi kosong kalau apa-apa ni tapi gaya ni koyo suka duit manjur hati ni wis biye perasaan ni cun jaga no di paringi menungso ayen jaga peparingi Gusti Allah kota kau dewi-dewi. Nah, diwato pandungo waruyalan den critakno annallah sak temening Gusti Allah azza wa jalla kala ngendika sapa Allah fi ba'dil kutub ing dalam setengah pira-pira kitab Gusti Allah ngendika no kitab-kitab biyen asal kawis kuno kitab biyen nabi-nabi Ibrahim nabi Musa al-munzala kang den turunaken kitab ku akeh gak Quran tok ya. Gusti Allah ngendika ngene ya benak Adam ya menungso laukanat lamun ono adunya pon dunyo kuluhas kabeh dunyo lakai kedue siro lam yakun mengkora ono laka kedue siro mindaso ngedunyo ilalkut angin opo sak pangan menungso sama tak kandani jari Gusti Allah upane kone kunduin dunyo sak isini duit pirang-pirang triliun paling-paling sing pok butono sak panganan. Nek suke duit paling-paling kaya kene, dina mangan pisan wis wareg. Tambah loro. Nek kaya opo? Dewe kene mangan mek esuk tok. Dikek wong sedaya lawas. Tak pangan sak pusan tek pisan. Nek wis cukup. Sampai dalu. Nek wis mangan lagi. Padahal duwite ono sak pirang-pirang. Yang ngono kula lakone. Dipari limang piring langsung mutangi sing. Faida ana. Atau itu kaminda alqut. Faida nalikane kaya mengkono lam yakun la kaminda ilalqut. Nalikane sing pok butuhne mek sak pangan. Ana uta ingsun Allah iku apa itu paring ingsun ka ing sira minda sangka. Sangka dunyo ya. Alkuta ing sak panganan, sak pakut iki sak pangan. Bapiku jariku aku paring awakmu wis sak pangan, abi digawe apa ditumpuk gak karuan. Wong butuh mek dipangan. Sak panganan. Omah ya sak payonan bae, omah gedhe kaya apa turu paling sak meter musa 2 meter iki ora tak. Apa butuh turu 10 meter gak mungkin. Tiga ya opo menungso wajah altulan datiana ingsun Allah hisabah ing landratane dunyo ala wiri kain ngatasi yo siro jarno sing ngurusin dunyo cik ikul cino jarno yang ngurusin dunyo ayo Inggris yang ngurusin dunyo sampean wong Jawa ngurusi akhirat itu dunyo cek diurusi cino cek kapok cino ya. Rino wingi ngurusin dunyo padha mangane cino ketambah mek sego bubur. Mangan sego las mutah-mutah. Wong butuhane mek kut sak pangan bae. Wajah altan dadekno wis mari. Khisaba ala ghairika. Sing dilandrat besok sapa ya Jepang. Cina londo fa ana uta ingsun al-mukhsinun iku agawe bagus ila kamarang sira. Sopo sampeyan iki lho penak
tengah tu ngaji gak melok mergawi. Sing mergawi sapa? Singat ngapare mungan mangan gak melok nandur beras, sing nandur beras sapa? Ngelundasi. Sampean ono kare mungan mangan. Iwake gak melok miyang. Paling penake sampean lho, tapi gak tau matur kasuwun. Lho. Wakot kila teman-teman den dawaken filkona ain dalam teriman. Wong sing teriman gak ngersuloh perasaane. Diceritakno idri ilallah la tad ilan nas wakna biak sin fa innal izza fil yaksi. Idri ilallah coro saiki ngerempo-ngerempo siro ilallah maring peparingi Gusti Allah ngerti ngerempo-ngerempo ya. Jaluk mek nangis-nangis ngerempo-ngerempo kusi kula sama sukani lantan dira aja ngerempo-ngerempo siro ilanas maring menungso jawa asli ku aja ngerempo jaluk ring menungso ae jaluk ring Gusti Allah sing ngerempo-ngerempo aja jaluk ring Pak Lurah ae kembangane wakna biak sin lantrimo siro biak sin fa inna iza fil yaksi biak sin kelawan aja manasi ya si putus asa kan biak sin kelawan wa inna iza fil yaksi orang biak sin orang jaga ana peparinge menungso biak sin ya orang jaga ana peparinge menungso sing trimo yo aja jaga ana peparinge menungso fa innal izza saat mereka mulia fil yaksi ing dalam orang jaga ana peparinge menungso yaksin putus asa sing putus asa lho wis sae saiki aja jaga ana peparinge menungso cek dadi wong mulya ae jaga ana peparinge Gusti Allah kepengin mulya aja jaga ana dikeki menungso ae jaga ana dikeki Gusti Allah wastani angkuli zi kurba nanti jah moto ini mulai kumat ya wadi rohimin wastagni angkuli zi kurba wadi rohim innal man istagna anin nas wastagni piye maknanya apa cah ojo njaga ana sira ya. Semoga ojo njaga ana sira. Istighna semoga. Angkuli di kurba sanggo sekabeh anduwene kerabat wa dirahim lan sanak famili ojo njaga ana. Muga mari an. Peparinge kerabate sanak famili ojo ae njaga ana peparinge Gusti Allah. Ini angel artine gak diwolak-walik ini. Sayang mata nih kapatek kato. Inal ghania sak temene kang diarani wong sugih. Maneko istighna aninas kang ora jagakno sowanan. Istighna ora jagakno. Aninas sing peparinge menungso. Nek maknane ngono kuwi sing anu titi. Sing diarani wong sugih wong sing gak jagakno peparinge menungso. Njaga ana sapa njaga ana peparinge Gusti Allah. Pak penak ta. Wakot kila teman-teman den dawaken bil makna ing dalam makna dhuwur mau ya. Aidon halimane maknane padha. Ya jami'an mani'an ya jami'an mani'an wadahru yarmuku. Wong kang ngumpulno donya brana. Jami'an ai jami'an malan. Wong sing ngumpul donya brana mani antang nyegah sangga sedekah maksud. Nyegah sangguna wong sing ngumpul dhuwit, dhuwit dicegah gak dibelanjakno, dikumpulno, kumpulno, kumpulno sampe numpuk banggak karuan. Wadharu tae mangsa. Yarmakuhu iku ngenti-ngenti apa dharuhu ing jami'an. Jamane ningali gak enak. Delok lho, sampean ngumpul dhuwit gak karu-karuan. Dino iki lemu mah terus delok ta wingine Jumat, sak Jumat maneh.
dik pirang dina apa sapa-poso maneh. Ki apa dhuwit dikumpul-kumpulno. Wong wer-wer kudu buang kowe. Yan muku, muko darang halih den tentokno. Iya babin minuk ya geliku. Ing dindine lawang. Dindine lawang mindu ya geliku. Ing dindine mindu songko bab mana ya lawang. Ya gelik nutup sopo jami'an du ing bab. Lawang urip kapan ditutup. Ngumpul dunya pirang-pirang gak karuan. Padahal mongsane melaku terus dilungkas ditutup lawangnya alias mati. Tapi digi apa ngumpul duit gak karu-karuan, mati sudah di depan mata. Mufakiron kaifa ta'tihi maniatu. Ali pikir-pikir kaifa ta'ti kaya penekani. Hi ing jami'an maniatu apa patine jami'an. Dia ngenangan ta. Dilungkas mati iku teko. Lagi apa urip wong mulo donya wis kakian gak karuan, gak dimanfaatno. Mun dilungkas ape mati. Aghodian ambiha. Aghodian ana to isu-isuan. Ambiha. Ana to mania. Yasri kan ya. Iku lumaku apa mania. Mata truku monggo ngeneki apa mania hu ing jami'an. Apa esuk omumet terus lho lakon iki nggo nang sampean kesampean mati. Jangan-jangan sore wis mati. Kok bingung karepe dhewe. Biyen mati katoke kok saiki lho bedan dier mati. Pak pesawat dier mati kabeh samunake. Delok sing kebanjiran iki opo-oponan, sak pulau Jawa sing gak kebanjir mek Lamongan Lor tok, Lamongan Kidul banjir. Ya mek Sunan Derajat tok gak banjir. Kabeh ndi-ndi banjir, Malang nang banjir ono ta. Bandung nang banjir karo Jakarta gak kena diliwati. Banjir kabeh gak karu-karuan. Dan rugi negara pirang triliun iki. Banyu mulai Banyuwangi ja sampai kulon pasti banjir kabeh. Yo opo. Sing gak banjir mek pondok lanang pondok wedok tok. Pondok banjir sediluk ge dus-dusan pinangan. Ya kesenengane banjir wo. Buktine opo tak dol dus-dusan kabeh kok. Aku motor mutu. Kesenengan dan banjir zaman. Jamak tanggung pola sapa sira. Malan ing bondo. Makuli mongko ngocap wis dimari ingsun. Hal jamak talahu. Ana to wis ngumpulno sira lahu maring malan ya jamil mali wong kang ngumpulno dhuwit ayaman dalam pirang-pirang dino. Tufarik bagi-bagi sira hu ing mal. Ayo saman rino mergawe ngumpulno dhuwit wis kumpul ta dhuwit. Ini duitnya kumpul nang disedekahno, dibagi-bagi. Ya sedekah lumayan. Dituku gak karuan, dituku mangan, dituku sego, sapi turuti almalu tae duit. Indaka ono sanding sira mahzunun iku den simpen. Diwarisi maring ahli warise. Ahli warise mal ya. Duit taman kumpul-kumpul lo kanggo sapa wa? Kanggo ahli warise sampean gak melok mangan, ahli warise sing penak. Oleh duit pirang-pirang gak melok mangan ke judi ya, cocok iki. Mal-malu ora ana apa duit, malu kaya duit sira, duit sing sampean simpan sing dudu duit sampean lho. Nek tinggal mati diwaris ponakane. Ilaya matur pi kejaba jenane tunfik belanjakno sira hu ing mal. Sebab duit tuku ana sego dipangan oh iki duitku. Wis tak pangan tak itu sego. Tapi simpen durung karuan, munang ilang colong maling duwe maling berarti. Irfa. Bibalin ya. Tepat ta bibalin. Iya. Kampate katok. Bukan arfa ya, irfa.
kok gak enak ya. Dibalin fatratan yang itu ala sikotin anna ladiko samal arzok ya juga. Kok gak enak kabe bibalifatan timbangan yang bingung angel pisan lerenai ganti sisi ini. Wakola Abu Abdillah ngendika sapa Pak Dullah Al-Kufi kang bangsa Kufah qodasallahu muga-muga bersena sapa Allah sira ing rahasiane jeroane kene Abu Abdillah fi kitabe dalam kitabe Abu Abdillah kitab opo Kanzil Asror gedunge rahasia-rahasia manutai sapane wong wa doa kang nyeleh mandadil asma ikila asma al-adhima kang agung asaan agung tingkai al-jalilah jalilah til qadir podoai maknane mulya derajate waya utawi kalimah opotah waya utawi asma asma sing paling mulya derajate agung iku opo iku Allah wahidun ahadun jawadun asmaul husna kabeh iku wahabun hayyun mujidun daimun waliyun mujibun wadudun awalun hadi titik kabeh asmaul husna mau sama gelem nulis asmaul husna mau fi murabba ini dalam raja simpat itu ngiringane ya sak unut kuwedine iku separuh dhewe sampean tulis dadi segi empat ya persis kaya ngiringan iku arek niru tok sampean ku wa auda'ahu luwes sitok ya wa auda'ahu pindho sitok bae wa auda'ahu fi batinin nyeleh sopemandu ing murabba fi batini murabbain ing dalam jeruane raja skimpat T suratil ikhlas surat ikhlas arek ini rutok diwasi diwolak walik diangenang oh ngono dadine dadaan wakamalalan gowa mandu ing murabba mau lho fa'il sono wa khamalan gowo keliru ya hu ing murabba ma'ahu syahidun min ajaibi syahada wa khamalan gowo man hu ing murabba ma'ahu satane man hasilnya kaya apa syahada moko bisa ningali sapa man atok weleh-weleh min ajaibi sun ilah so keanehan-keanehane gawe Allah Ta'ala ono petuk ngene petuk ngono sing aneh-aneh mono iso gaib-gaib malayat hulu maing barang layat hulu kang ora kelebu apa ma tahta hasilnya ora kamu ono iso deni itu karena ditung saking akeh keanehan-keanehan malah iso nggih raja iku ngerti sak sempit no kotange no fa inna kulla ismin sak temes kabeh asmane Allah minadil asma saya kila asma asmane yang khusus yang ditulis ono raja skimpat iki. Fa inna ismin niku yukta den paringi sapa hamilu wong kanggo ismin. Wong sing dijimat asma iki bakal diparingi ma ing barang. Fi kuwati kae dalam kekuatane ismin min hayatil qalbi sanga uripe ing ati. Jeruane bakal hidup biru kilma arifi kelawan ruh
pengertian-pengertian. Ya, ruhil ma'arif berarti kandungannya pengertian-pengertian. Wala ta'ifit tauhid kan lembut-lembuting piro-piro nyuijek namara Allah la ilaha illallah oleh peparing langsung teko Gusti Allah sing siji ngiji mati ulun. Pada zaman nalikane netepi sapa man ala dikriya ing atase zikir ala dikriya ing asale zikir dijadwalane kok angeli lapor fitauhid firwaraif wa idzal ala zikriha iku ndhuwur mau cah iku hadil asma ya ruji hadil asma hadil asma Allah wahidun ahadun wong sing gak lere zikir asmane Allah wahidun ahadun jawadun sapa sing zikir sahibu halaten anggone jer rohani ruh aku tuku kang rohani iku rohanine mantep mung sing betul-betul mantep rohanine sahibu halah gampangane gitu sadikaten kang temen wes amung njembarno sapa Allah alai marang sahibu halah wah bakal dijembarno rezeki rezeki ini sohibu halah rezeki ini bakal tumpuk-tumpuk rezeki apa cah apatin rezeki batin walaupun rezeki dohir batin masing batin ini diharap-harapi mulai salah orang jaluk sohibu halah mo. Sehingga jimat itu Allah Gusti Allah Ta'ala syairan suwiji-wiji ilah atau angin paring sopa Allah kuing sohibu halan jalo apa ring Gusti Allah bakal diparing hasil iya umaring syai'an waya min a'zumi al-adhkar waya utayadil asma iku min a'zumi al-adhkar gede-gede ni zikiran Allah wahidun ahadun sya'bitu apa ni fa'idatan pa'idai wa ajalialan agung-agunge azkar apa nek kaya ten notok ya paling notok kaagungane paling dhuwur wa yudau lil muluk wal akabir wa yudau lan den oh gak jamak dhewe lil muluk wal akabir fayal firuna wayudau anten seleh apa watu do apa yang ada yudo ya nyebari rajai kini ngono sebar balik apa ya dan seleh bu adil asma apirin dimana kak rono jadi jimat iki lo ngiringan lil muluk kedua rojo-rojo akabir penggede-penggede fail firman kau merkulih atau mendapatkan muluk akabir kurang pena fail firman kau bisa ngalahkan sama muluk akabir untuk susunan ini ala arti mengalah marang biro bermung soe muluk akabir nomor kulih atau mengalah kau ada yang ngalah wah bakal iso ngalah saingan-saingan waik tabu fi syarofi samsi ini dirubah ya pengiringan ini waik tabu lan dia wifik kenapa ya widoi wifik wifik ya raja segi empat ngiringan ini loh lan dia selah apa wifik wifik yang ngono itu tulisan raja segi empat ini fi syarofi samsi dalam mencorongnya bintang samsu samsu bukan seringnya nama suatu tempat yang diari samsu lil kudoti wal ulama ketipir kodi-kodi hakim-hakim wal ulama lah kiai-kiai wafi syarofil mustari
nek nulise ana emuliane bintang mustari, wong sak jare ngaji wis hafal nama bintang, aku wis lali yo. Lil kutab kae pira-pira juru tulis ngapa kutab wong sing nulisnya. Wal wuzara wazir menteri-menteri. Iku DPR wae iku lho. Mafi Sarofizon yang nulis yang mulia bintang Zuro jambiro dulei lini saa cocok aku cawe itu Mafi Sarofi Atoret benjam ganti lo bendino itu mencore bintang Atoret il khuddam kedua pelayan-pelayan wal atbak lan pengikut-pengikut Mafi Sarofi Zuhal muliani bintang Zuhal il fukoro kedua kiri-kiri wal masyai bila-bila syekh wong tua-tua masyai kiai-kiai kena saya harus tua Fatu tirahu mongko hu apa noto apa siram ya gue yang wifik gue kita tonton dewe jam-jamnya tiap jam ganti lho bahwa tapi rahasia-rahasia yang Gusti Allah Al-Mahzuna Kangka simpen rahasia yang Gusti Allah sudah kasih menuk gambar wifi karek masih tak saman mau ucapkan berlian-berlian Al-Maknunah ini apa jawabannya ya Pak Jari Mahzuna Asror, ini Jawahir mencorong apa kok angel temenannya Al-Maknunah dan panggunakan kan mencorong wafilan iku indah mifik ismula te asma dan Allah a'adhum kang maha agung ono asma a'adhumi wahadi hai hadi surah iku surah tu gambar mifik karek niru sambian kamataro kaya barangkang ning alisiro fisohi fatil aliyah talia yang dalam lembaran at-talia kang nyusul iki loh arek penak nuru kul huwallahu ahad Allahu somat lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya niku dikarek niru nulis mau mengisor ya ono kul huwallahu ahad mengisor tapi nek dipenceng no iso Allah kabeh ahad kabeh nek menceng wis arek niru gawe iki gawe nang gawe dodok iku kicimat sampai nol utang ini sukses kabeh gawe tak cacak wa man tasamana qara aku maca man hadil asma ikilah asmane Allah asharifa kang mulya mi antamar ping 100 ambalan wong sing gelem maca asmaul husna ama ana iki ping 100 Jabar sapa Allah taala. Rahasia lho iki. Itu kaleh iki. Ono sing ngantem bojone blai. Iki diwaca kok. Apa arane iku nembak mungsoe. Simpen wae iki. Iki ngisor iki kok. Wa manuta saban nakosa iku nulis mandha asma. Fika gitu yang dalam kertas Fisaat itu lah yang dalam jam pertama Miyang mujahat Dan juga sesuk jam 6 sampai jam 7 Wawah hal taman Mustaqbil kiblat kemadab kiblat Madab ngulon Allah Tuhar yang atas keadaan suci Di wudhu adus Wa Wadakaron Dikir mandu ing karena alam toharoten wadikren gitu wadikren kapan tak katok motor ni lan zikir zikir opo kono waktu alam nyale mana nyale ing asma sing ditulis mau firo sing tafsir ayat mas sempit nol ketune gitu sempit nol kudungnya
rozakom paring rizki hu ing man sapa Allah alahe pak ing wibu wal izalan kamulyan wal makor pada podo kamulyan podo ae wa kullu man reskape wa akan ningali man hu ilo mane dobel ningali sapa man hu ing manakosa hu ing manakosa mo ya ahapa mo seneng sapa kullu man hu ing manakosa wah kabeh sing masih zaman kepencut wa adzama mulya ana sapa kullu man ha ing kullu ing manakosa sapane wong mulya nur ing sampean wasaroh jembar basa dulu atine man iki sing maca ngarepi mau donga niku wis mari kabeh apa Allahu wahidun ahadun jawadun lah sak piturute mau iku babi-babi ku mau ya nerusno wa ma ismu ta'ala somadun entek ya somadu ya somadu ya somad fadhal ismu ta'ala asmane Allah al-azim fadhal ta'ikilah somad al-ismul azim asmane Allah kang aku Allahu somad dadi sasaran segala-galanya dari saya pemancar wasirwa rahasia al-karim amulio man utai sapane wong aktare ku ngake-ngake man min dikir so dikir somat wong sikak leren-leren wiritan ya somadu ya somadu kolamu kosite iftikaru wabutu iman ilal abad marin sa'alama sama sikak bakal dati wong kiri selama-lamanya ini saman kak leren-leren wiritan ya somadu ya somadu wayang bagilan sayukjo diserokno yo ayat takhidahu dikut abab yang itu gunakno soman huing somat dikrol ing zikir di abab yadot kedongka andone latihan almu barokon kang den baroko tapi sampean langsung latihan untuk belajar jelali gunakno ya somat bagi wiritan niku cocok kanggo sampean lima maring barang yaftakiru kang butuh ilahi marama al-khalku sapa makhluk wis butuh apa sampean butuh sesuatu kepengen kasil juleren-leren wiritan ya somadu ya somad butuh apa min akrin saka panganan besok masuk pian minuman gak duwe biaya kanggo tuku mangan tuku ngombe wiritan ya somad kok teko dhewe wanaumen lho kok turu aneh lan turu apa cah kok turu min akren gak iso turu ya bukan iso turu wae lan diane naum cek iso turu nek kene cocok gak iso turu nek ngaji wae kok turu turu aneh-aneh wae wae dalam zaman nalikane netepi man ala zikri wah failing uri wae dalam zaman nalikane netepi ala zikri yang ngatasi zikir somat sopo sohibu halatin wang anduani tingkah duani kemantepannya hati kena sohibu kang temen unik mantep hati ini gelem gak leren-leren wiritan ya somadu ya somadu rojaat mau kembali alhamad itu berapa kebutuhan-kebutuhan ilahi marang sohibu halatin kabeh sing dibutuhkan teko diwi-diwi gak usah kadek kerumar kelumur ndolei wasilan cocok apa somat patut ya cocok apane dikron kanggo zikir lil kedue sapa ya ayo kono lil mutar mutaroyidin ya bilju dengan riyadoh dengan latihan-latihan kabeh bujuk kelawan lesu latihan poso juga kuat bagaki rute wong kang zikir ya somadu somadu kula yuhissu ora krasa apa zikir bi alamil jual larane lesu albatata sama sekali ya sing poso sak minggu mangan pisan jeler wiritan ya somadu ya suka krasa lesu maror deklek enak ya gak lesu gak krasa wong butuh mangan jadi
tapi malah mbah dipangani rohani sehat awake kaya ula sak ulama pisan gak mati kok ana ula mati ingu pondok ayo sak ulama mangan pisan ya sampean cacak ae gang gletak malam yadul alaihi selagine ora mlebu alaihi ing atase zakir no wiro poliane somat kecupen urusan liyo wis terus ya somat minal asma sanga pira asmane Gusti Allah wa ma ismu ta'ala qadirun dah wa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.